Bapak Ibu, sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, Sabda winedar dinten Senen 13 Oktober 2020 ing dinten menika waosan kitab suci kapendhet saking kitab Kalih Para Raja gangsal ayat gangsal 11 ngantos 19a, Jabur 71 lan lelakone para rasul 26 ayat 21 ngantos 29 kanthi ira-irahan ngerkaos ngasoraken diri. Nats kapendhet saking Kalih Para Raja gangsal ayat gangsal 11b ingkang mekaten surasipun. Sakmenika kula sumerep bilih ing salumahing bumi menika boten wonten Gusti Allah kejawi ing Israel. Dina iku tresna bisa mulih saka rumah sakit. Pak Wirya methuk karo ngasta wowohan sak wadah sing wis ditata prayoga. Tresna ngira yen wowohan iku kanggo dheweke. Nanging jebul diaturke marang para perawat. Wah, kula tiwas remen jebul diaturke ibu perawat. Tresna matur karo rada mrengut kecut. Le, jatahmu wis dicawisake biyung ning omah. Iki diaturke ibu perawat minangka atur panuwun amarga wis gelem ngrumat kowe nganti mari. Mongko kadangkala kowe kuwi bocah sing angel kandhanane nek dikon ngombe obat. Mengkono wangsulane Pak Wirya karo ngempet ngguyu. Nabi Elisa kekah boten kersa nampi sakathahing atur-atur saking Senopati Naaman awit ngrumaosi bilih piyambakipun menika namung lantaran ingkang dipun agem dening Gusti Allah. Mila Nabi Elisa estunipun nedahaken bilih anggenipun Senopati Naaman mantun menika awit saking kersaning Allah. Menika ingkang salajengipun damel Sang Naaman nyuwun supados Gusti Allah kersa paring pangapunten nalika piyambakipun nderekaken Sang Prabu ing Aram manembah ing papan pamujanipun Dewa Rimon. Menika boten ateges piyambakipun manembah ugi dhateng Dewa Rimon, nanging namung nindakaken tanggal jawabipun minangka punggawa. Kangge nedahaken kapitadosan lan raos syukuripun, Senopati Naaman bekta wangsul Siti samomotaning bihal sarakit kangge caos kurban obaran lan kurban sembelihan dhateng Sang Yewah ing papan dunungipun. Tumraping tiyang pitados, kapitadosan lan raos syukur dhateng Gusti Allah mestinipun tansah dipun wujudaken ing gesang padintenan. Eman bilih menika taksih awis-awis katindakaken. Mbok menawi awit kirang saged ngraosaken bilih sedaya ingkang katampi lan karosaken ing sauruting gesang menika bab ingkang limrah. Tiyang pitados perlu langkung titen satemah saged ngrumaosi bilih ingkang kelampahan menika boten bab limrah, nanging Gusti Allah ingkang tansah campur asta ndatengaken kasaenan ing gesangipun. Amin.